Buta ya pancen aku buta ingkang jebul sanggar pelanggatan negara Ngamarta. Aja mati tanpa aran kowe sapa? Takon karo aku Dewa Amral, kowe sapa Gatotkaca? Ngerti karo aku, ngerti wae kowe Ratu Pringgondani. Kowe anake Werkudara. Kowe ngopo teko Malangkadhak ning ngarep aku? Pandhawa pepunden kumapan ana ing sanggar pelanggatan. Lah kok dadi kowe metu saka sanggar pelanggatan yen ngono, buta Dewa Amral ingkang gendak sikara karo wong atu aku Pandhawa. Wah, dalah. Yen pancen kowe ngarani aku gendak sikara karo pepundenmu Pandhawa, ora mung tak sikara le. Pandhawa saiki wis mati mapan ana ing wadukku, mati dereng aku barat. Kakangne ora trima. Lho, kakangne sapa? Kakangne adine. Kowe kakangne Gatotkaca jenengmu Antarja. Ora trima wong atuhamu Pandhawa tak pateni, tak untal dadi seni-seni wadukku. Ora gelem balekke pundenku Pandhawa. Bali sugeng ana ing alam padhang. Trima Antarja. Bela pati sedaning para Pandhawa jajalan woh lakon sembur mlonyo awakmu walat. Adine Gatotkaca. Dasar kepara nyata. Sopo kowe? Kowe wis ngerti karo aku dadak takon. Lho, iki piye to iki? Kowe adine Antarja. Heeh. Jenengmu sapa? Alah wong sampeyan ki ngerti kok dadak takon. Aku ora ngerti. Ngerti wae, dosa lho ngapusi ayo. Ngerti to? Jenengmu Antasena. Kowe pengen ngerti karo aku apa ora? Ora. Lho. Iki wong kok angel ora jamak to. Ora arep ngerti karo kowe. Mergo aku ya wis ngerti karo kowe. Lho, aku sapa? Tak sebut nang ngene. Aku tak bengok. Sapa? Kupinge dhuwur banget ya katane. Omong ning lirih wae. Sampeyan Pak Di Puntadewa. Lho kok ngerti wae. Padake nek liyane ora ngerti, ning nek aku ngerti kok iso dadi gedhe, Dik. Moko biasane sampeyan ki sok sambat angel gedhe to. Mergo ora nesu. Wo nek nesu gedhe, iya. Mula aja sok nesu de ndak mbebayani. Nek wis gedhe semono kuwi sapa sing arep ngendhake kamurkaning Pak Di Puntadewa? Jagat ki nganti meh jomplang. Miring jagate, sing sisih wetan tok idak, sing sisih kulon okahe menungsa wae ora iso nandhingi bobote Pak Di Darmakusuma. Iya. Pandhawa ndi? Tok pangan po? Ora.
ora doyan. Ane ndi? Monggo kowe tak critani. Ora usah wedi, monggo tak critani. Sik, sampeyan nang kene sik ya. Arep ngopo? Tak gawene bingung sapa? Pak De Baladewa. Aku nek gawe bingung wong kae senenge ra jamak-jamak. Arep gawe bingung piye? Pak De, ketiwasan Pak De.